Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Killer ya, tarif ini yo. Rumah modern, ukuran nih 5x15 harga nih 350 juta. Nang meri kemai. Ah, saya langsung ya tarif nang omai. Nah, sebelah kanan gini iki ono pagar taneme. Sampai ono lampune sing moncor sing sondo kuring ini yo. Ono loro ya tengen, tengah iki ono roster nang sore kene iki ono batu alami. Nah, saya iki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggon tempat area karpote. Nah, iki don gede ngene yo. Pajero Innova wis auto mlebu blang yo. Nah, iki bentuk fasad depane. Iki ono batu alami ambek lampune moncor sing ndukur. Sampai sebelah kene iki ono motif ngene, ono keramike ambek ono motif Italia ngene yo. Nah, sebelah kanan kene iki kerane ready. Kering nguntir tok. Nah, cara ngono kena geng tangan ngene utawa ga iso geng ngubah sepeda utawa mobil yo. Nah, iki ono nggon lungguhane, kira nggo nyantai tapi iso digawe rasan-rasan. Tapi sing positif aja negatif. Golek gapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, sih, kusen rek, aluminium, rek mete dasa. Saiki langsung lanjut nang area ruang tamune. Don, duwowo ngene. Nah, ndukure lampune cemruwentel ngono yo. Nah, ndukure nek bengi terus selinge yo ketok sisan. Nah, nang kene iki ono jendela loro, modele sakuran yo ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan iki. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Iki sing menghadap langsung nang area karpote. Cara ngono iso ditutup, beda segene mlebu tu benancan. Nah, ndukure cecepane sih ready. Nah, kok ngene iki yo modele kamar tidure. Nah, saiki langsung menggo sebelah kanan ngene. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis keramikan full, WC-ne duduk, sekate ready, wadah sabun, sampun nang kene ready kabeh, shower ready. Nah, iki kerane kali kontir tok. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua. Sing masih sirkulasi udara ready yo nang kene. Nah, iku cecepane asio ready nang ndukur kono yo. Nah, saiki langsung lanjut meo kanan. Nah, iki ono tameng kok ngene perbatasan iki. Perbatasan opo kira-kira? Wah. Nah, kene iki dibalik iku mangko ono dapur. Lho, dapur ngene apik kesane yo tambah swanger set ngene ambil ono lambang ngene, petir-petir ngene yo. Nah, iki wis level ready kena galau ngene tapi sing mbok jowo ngene yo, muncat ben kono ngene yo. Nah, iki kerane ready kare ngundir tok. Nah, saiki langsung nang pojokan kene. Iki tempat area laundry room utawa cuci jemur nang kene ready, nang kene stop kontak yo ready. Iki kerane ready kare ngundir tok. Ndukure dikai transparan ngono ben kumbane pancet iku yo. Cara ngono cek garing. Nah, saya langsung ngajak ceritane nang kene. Nang ruang tamu yo. Iki mangko omane regane 350 juta ukurane 5x12. 5x15 maksudnya ya. Untuk sing lokasi bandene wis prekamat jam kayo. Wis meneh kan sih bilang ringgo. Betul Mas, ruang tamu apik.